masyarakat. Apa wis ganti? Apa wis ganti? Kayak dhisik iki masyarakat kok. Mama masyarakat. Ayo, naminipun Mbak Nggih. Dalem pun Indah Saraswati. Indah Saraswati. Dik Kare. Adik aku ruang saku yo gleleng adik. Biasanya nek karo Irma meni Om. Pi dalem saking Saking dene. tangga desa. Ibuke langsung nih, wong kene kuwi, wong kene. Wong kene. Iki padha jeleh nek ora kula. Ibuke yo. Iki Ibuke kancane kok barang ibuke naminipun sinten? Indah. Wong kene, wong kene. Wong kene. Ibuke Tanggaku kuwi tanggaku. tanggaku. Mula kira ora main-main, kula main-main tak gembeske banmu. Ojo yo sing duwe kawasan ngerti, aku sing duwe kawasan kene. Mbak Indah Saraswati menika garwanipun Mas Gun. Nggih. Nah, Kula pun duwe anak. wis ngerti loro dadi. Mosok aku arep nggoda Mbak Indah. Wis ya. Sampun anjing, ya iki. Sinden angger jejer buta kaya ngene nek jam 2 nguyuh lho butane hati-hati. Sugeng dalu Dek Kare. Wah, Dek meneh. Sugeng dalu Dek Risa. Kok Dek to? Tua aku lho. Mbak, Oh iya. sugeng dalu Mbak. Sugeng dalu Dek. Nggih. Naminipun Kula Risa Ristina. wah, Risa Ristina. Nggih. Pidalem saking Saking Getasan Semarang. Getasan Semarang. Wah, jadi Semarang, Temanggung, Solo 3, Magelang, Temanggung. Wah, jan sinden iki bos. Nggih. Temanggung, Magelang, Solo Solo 3, Temanggung, Semarang. Wah, sinden Indonesia Raya. Oke, mriki yo. Ono iya Yo iya. iya. Aku ono sopo. Mas kula mboten piyambak. Nggih. Dipun kandhani kalian Mbak kula. Nggih. Ingkang saking yo iya. Nggih, saking yo. Sepoti Mbak Tatin Tinot, monggo. Nggih, monggo.